jejer cucuking Yudha sorak rame ngebeki jroning palagan ayo ger sesarengan Darpa Wilis lalu Ki Anggita Nada digoyang bersama ayo le goyangan nih Bakun yuta jroning rarang kono ngledi perang kamane nganggo sondoran pantule jejer jojo ing yuta sorak rame ngabaki jroning palagan sesarengan kalian Ki Sunan ayo ger ya iki lo Darpa Wilis Prayitna op bergoyang bersama Darpa Wilis wonten ing kahanan dalu punika ayo Mbah Wari goyangane ditata barisane ger ya ayo Kang Jelan mangglung sruwi imbal-imbalan lesuk mangglung mengaken manglungkung suarane nebak isak jroning desan srok srok ning srok srok gum srok srok ning srok ning srok gum srok srok ning srok srok gum srok srok ning srok gum. Matur suwun Mas Jarwo. Mugi-mugi tansah barokah
Panjenenganipun wonten dalem punika kula nggih matur suwun. Iku kandherekake Reni Derpa Wilis wonten dalem punika. Iya, ha. Ha i. Ha o. Ha i. mawarku ne tak arase mawarku karo tak liling yen nuju sumanding buluku merinding mawarku cah ayu mani ing atiku mawarku ne tak anggo sumpek yo bareng adani angabar mawaki oh oh Derpa Wilis putut sabar
industri pangan budaya maksudnya kangaduki angin samke noswantara warna-warna seni budayane waduke Wanaraja apa maneh ana pariwisata tulung agung ing Andaya tulung agung ing Andaya industri pangan budaya seni sungging marmer kawentar angin bui endah ing budaya seni budaya kangen nyata endah apa maneh ana pariwisata tulung agung ing Andaya
he ayo he bos ayo le ha yo ye lo he yo yo hop lo yo yo awas angger hati-hati le mundur sithik awas yo terpawilis ayo wah jokine cilik wis padha pinter-pinter man ayo lo sabar tutut sabar sing sayuk sarwana sing rukun lho ayo wajar wae matur suwun awas ayo le goyang kiri goyang kanan hop wah ayo awas ayo lo Mas Heru kaya mangkene putra putri terpawilis dalu punika sesarengan Hamayu Bagyo Anggita Nadia wah Anggita Nadia Kang Marji yo doa jos ya ayo awas sing hati-hati ger mula waspada lo iki lo dagangane terpawilis wah turonggot alit utawi joki-joki cilik ayo hop wah jos ayo coba kaya mangkono olah kalora galing dening para satriya cilik manuwa hop ya hop wah lah
Iya. Oh, iya. Ayo. Ayo. Oke. Ayo, coba. Yo. Yo. Ayo. Ayo mangene ger, ayo ger. Oh, terpawilis iki yo. pancen lampuh tenang Kang Marji. Beatrice. Bar iki Kang Sunar. Lah yo. Sabar tut. Ayo mangene iki lho ger, ayo ger waspada noli. Oh. Mari iki gek jaluk mangan ger. Jaluk mangan maneh. Bar iki ngombe ndase abang Ya, bar iki bar mangan terus jaluk ngombe. Ngombene apa jas tutupe abang nggih. Coca-Cola. Sabar tut. Yo, tak Yo. Gas. Kaya wangi lho. Oh, ngalor. Parane ngalor wong kidul manut parane ana sing kidul. Ngalor terus bali kidul wae. Yo, ayo. Oh, iya. Kok. Lenggih para satriya sampun gugur ana satemaing palagan nggih. Mamal aku nyuwun mamal nggih. Aku nyuwun kuku sing dupa kang kemelune kang anggondo wangi ya man. Ya kene ger pilara otak pilang kali apa kang dadi panjurmu ya man. Aku njaluk mangan kembang sing anggondo wangi wan. Lah dalanger bocah cilik iki pahit, malu iki pahit. Uga mapan kabeneran ya mapan kabeneran apa matur sembah nuwun. Ingkang sampun paring taos dedaharan wonten ing dalu punika sesakan derpa wilis pun kula bakal bali. Kula uga enggal bakal bali wan aku njaluk bali ger. Oh, wah.
Ketan bisa jencem Koyo ra bisa ngoncati Saben wanci tansah nggodho ati Nanging aku wedi bloko Bongkasane temahan loro tresno Cecaketan seliramu Ayo lan siji dipinarake apa elu. Wes aku njaluk bali malu. Aku terlo bali ya malu. Op. Der. Ya. Kang Marji